بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعليه وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. آمين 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 يا رب العالمين. وبسند المتصل من الشيخ ميمون زبير شيخ سعيد رمضان البوطي مشايخنا مشايخ هذه القرية إلى الإمام ابن عطاء الله السكندري شيخ أبو العباس الموسي شيخ أبو الحسن الشاذلي إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى صاحب راتب الحداد وشرح هذا الكتاب مشايخي سيدان شيخ سارن لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كنرنا حكمة نمر 230 إنما أجر الأذى على أيديهم كي لا تكون ساكنا إليهم أراد أن يزعجك عن كل شيء حتى لا يشغلك عنه شيء. إنما أجر ngelakono sapa Allah الأذى إن بلورو ala aiti mengatasi tangan-tangan makhluk Gusti Allah menungso kaila takuna supaya ora ana sapa sira iku sakinah iku tetanggenan ilaihim maring al-khalqu ay mu'tamidan alaihim fi ta'sir nafin au daf'i dharrin tarikan ninggal li janabi maulaka maring arae Gusti Allah pangerane sir arada ayyusi ijaka an kulli syai nyumpekaken Allah kowe disumpekno karo segala sesuatu sebab kowe dipilarani hatta la yushghilaka anhu sang Gusti Allah po syai huwa bima'na maqabla ma'na ni bodoh qala al-musannif ila taifil minan i'lam anna awliya Allah hukmuhum utai hukume fi bidain dusallata al-khalqu dikuasa no makhluk alihim liutaharu supaya disucikno minal baqaya sang keri-keri kotoran walitata kammana fihim apa al-mazaik istimewaan walla yusakinu ora condong hadal khalqai makhluk bi'timatin tetanggenan au yamilu ilal khalqi bistinatin wa man adaka faqad ataqaka merdikaan suruh merdikaan min riqi ihsanih wa man ahsanika faqad istaraqaka dadek no buddha siruh biwujudim dinanih. Thumma qala Syekh Ibnu Athaillah wa tasritul khalqi ala awliyaillah fi mabda'i zuhurihim iku sunnatullah fi ahbabi wa aswiyai. Wa qala al-ustad Syekh Abu al-Hasan al-Shadili qaddasallahu sirrah adhani insanun marratan fadiktu dar'an sumpak atiku bidhalik fanimtu farra'aitu yuqalu li min alamati siddiqiyah kathrati a'da'ihim thumma la yubali bihim. Ini nerangno
tentang wali-wali ini Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pengenane dipun terangno tentang ilmu ngalim. Dadi wali kudu napa? Ngalim. Ya. Sause ngalim. Aja sampai sampean iki nek wis dadi wali ne Gusti Allah terus ngerasa nek sampean iki gak mungkin dilarani wong. Khususnya nalikane jadi wali awal-awal ono wali awal-awal ya ono ya ono wali tenan wis suwe gedhe ngono ya ora apa-apa tapi nek wali awal-awal iki khususnya iki ya khususnya wali-wali awal iki dingendikano Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari awliya Allah hukmum fi bidayatihim antusallatul khalqu alaihim. Jadi wali ini Gusti Allah itu ini awal-awal itu dikuasano karo Gusti Allah makhluknya Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala dilarani karo makhluknya Gusti Allah dielek-elek karo wong makhluknya Gusti Allah ini awal-awal kayak ngeten iku cobane wali ini Gusti Allah awal-awal. Dan ini panjenengan menika sebagai wali ini Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ini dilarani karo wong. Ini tujuannya Gusti Allah napa? Innama ajrul adha ala aidihim kaila takuna sakinan ilaihim supaya sampean iki ojo sampai condong nenggone menungso nenggone makhluke Gusti Allah la yushghiluka anhu syai sampean ojo sampai ketungkol karo liyane Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah sampean iki arep golek wong apik tenan iku yo angel. Nanti gane syire wa dhulmu min syai min nufusi wa intajid dha'ifatin fali'illatin la yadlimu wa dhulmu min syaifin min syia min nufusi. Jadi berbuat zalim iku wateke menungso wa intajid dha'ifatin ana wong kok apik iku fali'illatin la yadlim iku mesti ana penyakite dene. Jadi wong gak zalim iku ana penyakite justru sampai rata-rata menungso niki berbuat napa zalim ya. Dadi ana gak zalim iku tegese aneh wong kok gak elek gak ngelarani wong niku napa aneh. Mula ngakeh-ngakehno maca kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Mesti wong iku ana sing hasud ning gone sampean iki mesti ana. Nah, mula disunnahno maca muawwidzaten enjing ping 3 sore ping 3 supaya dislametno panjenengan menika sangka wong sing elek-elek ning gone sampean kabeh iki. Lah wong elek-elek niku wong sing hasud niki ndadekno atine sampean lara. Wong Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku digentikani dening Gusti Allah wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulu fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal. Iku sekelas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yadiku sadruka bima yaqulu. Sumpah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Wedhu karo niki wis ngalim sampean niki. Al-ilmu ma qaranahu al-khasyah. Sampeyan wis duwe ilmu dikene Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Lu wis ngono. Ngerti aku iku
wong padha ngerti nek ora ana wong alim kaya aku. Ngono kok isih nglarani wae. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setingkat Kanjeng Nabi niku yadiku sadru kabima yaqul. Dadi omongan niku nglarakno ning gone napa? Ati. Kadang nglarano ati iku luwih berat daripada nglarani ning gone jasad. Mula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sing paling berat sing dirasakno Kanjeng Nabi menika yaiku nalikane Sayyidah Aisyah dituduh nglakoni zina. Sumpek Kanjeng Nabi. Padahal jasad Kanjeng Nabi gak diapa-apakno. Jasad Kanjeng Nabi ora kok dikepruki, gak diantemi watu nggih mboten Kanjeng Nabi. Tapi omongane wong nuduh nenggone Sayyidah Aisyah kaya ngoten niku niku atine Kanjeng Nabi sumpek gak karo-karuan. Sumpek niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga sumpek ketinggal. Sayyidina Ali gak kuat. Delok sumpek Kanjeng Nabi mboten kiyat. Matur kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi An-Nisa ukathir wedok niku kathah golek meh lampun Kanjeng Nabi. Niku Sayyidina napa? Ali. Karena ketingale Kanjeng Nabi niku sumpek wajah niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya gara-gara napa niki? Ora kok jasate sing diloroni. Tapi manahipun sinten Kanjeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi songko omongane Sayyidina Ali iki lho. An-nisa ukathir. Sayyidah Aisyah yo mangkel ora karo-karo. Berarti padha mangkel. Padha mangkel-mangkel. Sehingga Sayyidah Aisyah niku nek ngomong Sayyidina Ali gak iso. Rajulun. Kanjeng Nabi gerah arep ning gone masjid dipapah wong loro. Sing siji Fadl putrane Abbas warajulun. Rajulun itu Sayyidina napa? Ya. Jadi iskoe ngoten niku omongan iki ndadek nyelekit selawas-selawas iki mancep ning gone napa ati. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi Kanjeng Nabi niku niki walaqad na'lamu annaka yadiku sadruka bima mong bedane nek Kanjeng Nabi nek Sayyidah Aisyah niku mangkele ning cangkem tok. Artine gak sampe ngelek-ngelek ora nglakoni dosa apa meneh sampe ngaploki ngantemi mitnah niku mboten. Nggih. Ning gone juru ati tok. Lah Sayyidah Aisyah nek mangkel ya srajul ngono wae. Kan ora dosa, paham mboten ya? Dosa muni rajul ya bener wong Sayyidina Ali wong rajul. Paham napa ten ya? Lah Sayyidah Aisyah niku dingendikani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku ngerti Aisyah, kowe nek mangkel karo aku, kowe nek seneng karo aku ngerti. Nganggo napa Kanjeng Nabi kok ngertos? Idza qulta la wa rabbi Muhammad, sampean berarti seneng. Tapi nek warabi Ibrahim lagi mantap. Jadi Sayyidah Aisyah itu anggap warabi Ibrahim demi pangeran Ibrahim wah lagi mantap. Ketika ada Sayyidah Aisyah, wallah ya Rasulullah, ma hajartu illa smaka. Kulo niku sing kulo ilangi sing kulo doi mung jenenge jenengan tok. Nek jenengan mboten saged kulo. Jadi ini bedane Sayyidah Aisyah karo sampean. Oh, nek sampean ngelek, ngelek karo itu. Ngeleke ora cukup dilebokno YouTube sisan. Jadi nek mangkel yo mangkel, walaqad ya'lamu annaka yadiku sadruka bima yaqulun. Fasabbih bihamdi rabbika wa kum minassa sajidin. Jadi supaya panjenengan menika aja mangkel kok sampe dadi dosa. Niki diperintah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maca subhanallah wa bihamdihi.
Jadi loro lafat loro di kalimatani khafifatani ala lisan baqilatani fil mizan Allah habibatani ila rahman subhanallah wa bihamdihi subhanallahil subhanallah wa bihamdihi. Jadi subhanallah niki nyucekno nggone Gusti Allah. Maha suci panjenengan. Jadi api-api e wong iku nek ora duwe kesalahan. Api-api e wong iku nek api e akeh. Jadi nek subhanallah Gusti Allah gak duwe kesalahan, gak duwe celo sama sekali. Alhamdulillah artine Gusti Allah nikmate akeh gak karo-karuan. Jadi subhanallah wa bihamdihi. Ya niki subhanallah wa bihamdi mena fasabbih bihamdi rabbika. Kowe maca tasbih nek Gusti Allah kowe ngerti artine Gusti Allah gak duwe kesalahan sama sekali. Walaupun kita niki dicoba dening Gusti Allah, iku ora celane Gusti Allah. Lah saniki Gusti Allah niki kok ngekei awake coba. Salah satune hikmah menika adalah innama ajrul adza ala aidihim kaila takuna sakinan ilaihim. Supaya Gusti Allah iku nyoba nggone sampean iki, iku ora kok Gusti Allah celo. Subhanallah, maksudi Gusti Allah. Hikmahe gedhe. Salah siji ne hikmahe nggone mriki supaya sampean iki aja sampe condong karo napa menungso. Aja i'timat alal khalqi. Aja sampe percaya sampean karo makhluke napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi sampean iki percaya karo napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi sampean nyuwun nggone Gusti Allah, ngemis nggone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi nganti kaya coba dilarani karo menungso eko iki. Lan Gusti Allah menika ngilangi larane wong nggone sampean. Sampean eling karo Gusti Allah. Eling napa ni rahmate Gusti Allah. Alhamdulillah. Wonge sing larani aku iki wis tobat saiki. Alhamdulillah. Iku rahmate Gusti Allah. Lan sampean wis nyuwun ngemis ning gone Gusti Allah kok isek terus nglarani ning gone sampean. Sampean eling hikmahe Gusti Allah. Dadi ana rahmah, ana hikmah. Ya, saya ingin cekal hikmah Gusti Allah menikah lagi. Sampaian tetap nyuwun nggone Gusti Allah. Muga-muga sampaian iki diparingi ihsane Gusti Allah. Mugi-mugi gak dikei coba dening Gusti Allah sampaian iki. Nyuwun nggone Gusti Allah terus menerus. Lah kok ora ilang cobane sampaian sik dilarani karo wong sampaian iki. Niki hikmah gede ben supaya sampean iki selalu eling karo napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab tingkatane sampean iki isih endek. Wis dadi wali, wali kawitan. Ya isih rada endek, ya urung istiqomah waline ya. Lah nek tingkatan niku isih endek kaya ngeten iki nggih. Kok terus gak tahu dilarani wong. Ana ne dipuji, ana ne dialem. Ana ne dikei eko, dikei iki, dikei nikmat, dikei nikmat, dikei nikmat terus. Akhire napa nek terus-terusan koyo ngeten iki? Membanggakan ning gone amal. Wah, aku iya dingerekno pancen wali aku iki. Akhire ngrasa koyo ngeten iki. Karena tingkatane isih endek, paham napa mboten ya? Sing wali-wali awal itu isek endek, paham menonton ya. Nah ini isek munggah medun, isek gung istiqom, durung istiqomah kaya ngeten iki. Sehingga ini nek dipuji wong terus menerus ora tau dilarani karo wong, rasa pancen dene wali tenang. Sehingga nalikane ana sing ngarani gak wali, ngamuk-ngamuk. Nah ini bahayane kaya ngeten iki. Mula Gusti Allah Subhanahu wa taala niki gawe
diloroni karo wong, sampeyan dirasani karo wong. Jadi walaupun aku iki wis dadi waline Gusti Allah Subhanahu wa taala, ben aku iki aja sombong sebab aku dadi waline Gusti Allah, tetap dilarani karo wong. Dicoba aku karo Gusti Allah, sabar apa ora? Niru Kanjeng Nabi apa ora? Apa sampai aku iki dadekno dosa sebab dicoba kaya cobane napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa mong sumpek ning gone ati tok tapi ora nglakoni dosa, niru napa Kanjeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Sing Kanjeng Nabi niku dilarani kaya ngoten iki. Nggih. Kanjeng Nabi idza hazabahu amrun badaro ila sholah. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nalikane kena coba atine sumpek Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi cepet-cepet ngelakoni napa sholat. Ya kum minas sajidin wasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin. Nah niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dimulyakno. Sebab Kanjeng Nabi niki di mudhof ilahno ning gone pangeran. Niki Kanjeng Nabi mulya ne. Dadi fasabbih bihamdi rabbika. Pangeranmu lho Muhammad. Pangeranmu, pangeranmu iku artine sing ngatur kowe iku ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi orang kok pengirane Kanjeng Nabi niku berarti apa sing niku Kanjeng Nabi niki jadi apa mulya kaya ngoten niku nggih, mulyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab Kanjeng Nabi niku diidofahno ning gone napa Rabb pengirane sira Muhammad. Ya niku mulya. Jadi kabeh niku nggih Rabbika, Rabbika kaya ngeten iki nggih. Dadi fasabbih bihamdi rabbika wa qum minas sajidin wa'bud rabbaka. Ya pengirane sira lho Muhammad iku lho ya. Pengirane sira lho. Aja mah curigani. Iku sing Rabbun iku sing didik sampean lho ya. Didik niku artine kadang-kadang bocah cilik niku mboten ngertos kemaslahatan sing diparingno tiang sepuhipun. Jadi wong tua merintah supaya aja nyekel HP ya mangkel. Karepe wong tua piye gak sayang aku opo piye ya. Njaluk HP ora dikekeki. Wah gak sayang iki. Kadang-kadang dipondokno, dipondokno iku ya lara kabeh. Turu kaya pindang kaya ngoten niku. Jejer-jejer kaya ngoten niku kowe. Gak sayang blas wong tua karo aku ini loro kabeh kan ora ngerti ya. Nah niku tarbiyah pendidikane Gusti Allah Subhanahu wa taala ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning gone awake dhewe niku padha karo sayange wong tua ning gone anake nalikane sithik kerase ning gone anake niku Allah Subhanahu wa taala. Lah mula niki kudu makome panjenengan kudu makom taslim. Wis pasrah ning gone Gusti Allah Subhanahu wa taala tanpa ono kemamangan. Bahwasane coba sing diparingno Gusti Allah Subhanahu wa taala niki dadekno sampean iki insyiraf ilallahi Subhanahu wa taala. Jenengan menika tambah keparke ning gone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Keparek sebabnya nopo, sebab jenengan gadah keyakinan bahwasane coba menika iki metune sangka Gusti Allah ora sangka kawula-kawulane napa Gusti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Kowe sabar apa ora? Gusti Allah iki ndadekno sebagian sampean karo sebagian liyane iki sebagai napa fit sebagai fitnah menika atas biru. Dadi jenengan insyiraf ila Allah.
nganggo napa keyakinan menika bahwasane sing gawe menika adalah napa Gusti Allah. Padha karo Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa niku turu ning gone yup-yupan. Jadi Nabi Isa niku nabi sing paling zuhud sak ngalam dunya. Niku nabi napa Isa. Tinggu tiru-tiruan orang nawang zuhud kaya Nabi napa Isa. Jadi Nabi Isa ni kok turu nenggone wit-witan atau yup-yupan. Barang turu kaya ngeten niku langsung digugah. Barang tangi kondo. Aku iki ora mau gugah kue kan. Sing gugah kue Gusti Allah. Gara-gara aku turu nenggone yup-yupan kaya ngene Gusti Allah gak ridho aku. Sampai tak yup-yupan wae ora diridoni karena napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iku turune sak anger kesel ya turu ngono wae. Iku Nabi Isa alaihissalam. Sing enak sithik ngono wae. Ya. Nabi Isa iku turu bantalan nganggo watu. Ya. Iku ditekani setan. Lho sampean kok teko? Lho sampean enak-enakan saiki. Lho enak-enakan opo? Lah iku bantalan nganggo nganggo watu iku opo? Watune dibuak ngoten mau. Jadi sampai bantalan sirai diangkat sithik ngene ae lho ya. Wis ora zuhud meneh. Iku nek cara madhabe Nabi napa? Isa alaihissalam. Dadi ngerti kabeh niku Gusti Allah. Sing nangen ora kowe lho ya. Iki Gusti Allah. Itu karo wali ketemu wali kaya biyen dek kok. Wali ketemu napa? Wali. Ana wali sugih, wali napa fakir. Bareng sing sugih ngekeki sing fakir ditampa, tapi ngomongi aku nampa tapi ora sangka kowe. Sing wali sugih jawab, aku ngekeki tapi ora kowe sing takeki. Padha wae. Jadi podo ngerti nih. Jadi weh-wehan nih gue nino Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sing sugih ya orang ngeroso nih dek nih sombong. Ya. Sebab ini pengen gue nih Gusti Allah tak weh Gusti Allah. Orang kok ngekei kue, orang fikir kue aku terus duit jasa nih kue gak aku. Orang sih dikei nopo Gusti Allah. Dan sing cilik ya orang ngeroso nih dek nih iki berhutang jah. Utang jasa, kok terus ngemis-ngemis, ya orang ngerti nih sing maringi Gusti Allah, eh tapi nompo nih ya sangka napa Gusti Allah Subhanahu wa taala, ya ngerti kaya ngeten iki niki sebab dikei coba dening napa Gusti Allah Subhanahu wa taala, ya lah insyiraf ila Allah panjenengan nalikane dilarani karo wong akhire sampean eling terus menerus karo Gusti Allah. Ngekeng mah nomo cono bokul kul a'udhu bi rabbil falak sampean niki. Jarang kita niki moco kul a'udhu bi rabbil falak. Jarang kita nangis. Jarang kita menika nyuwun nggone Gusti Allah kanthi tenanan. Kecuali nalikane kenek nopo coba lho. Bareng kenek coba iso nangis. Alhamdulillah. Ya, dielek-elek karo wong kaya ngoten niku. Iso nangis ning ngarepe Gusti Allah. Niki maknane insyiraf ilallah Subhanahu wa taala. Lah sampean juga insyiraf ning gone Gusti Allah kanthi ridho. Nah niki sing paling dhuwur yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalikane diantemi watu karo wong Thaif, diusir karo wong Thaif, dielek-elek karo wong Thaif. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku matur dumateng Gusti Allah, illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Karo nangis. Ya Allah, jenengan menika nek mboten bendu kalih kula, kula mboten peduli ya Allah. Jenengan paringi coba kaya ngeten iki. Kula matur nuwun ya Allah. Kula ridho napa ingkang dipun kersakno panjenengan ya Allah ya Rabbal alamin. Ya nampa kanthi napa ri
ridho, iso ngetokno ridho ni panjenengan ni ngarepe Gusti Allah. Kapan nalikane dipun coba panjenengan? Ya, nalikane dipun coba panjenengan ngetokno ridho ni nggone Gusti Allah Subhanahu wa taala, niki maknane sampeyan iku insiraf ilam ilallahi Subhanahu wa taala. Kaila takuna sakinan ilaihim arada ayuzijaka an kulli syai hatta la yushilaka anhu syai. Dadi niki kabeh supaya sampean iki iso dadi wong sing ahli napa istiqomah ninggone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan menika nalikane dikei coba, baik coba iku apik, baik coba iku elek. Iki panjenengan insiraf napa ilallahi Subhanahu wa taala. Ojo sampai ketipu karo perkara sing zahir. Dadi nek ana wong sing ngomong aku iki diloroni kan, diloroni karo wonge kok ta ora diloroni Gusti Allah, ta di Gusti Allah. Na'udzubillah min dikei duwe lah sing kaya iku ta ya. Ono Gusti Allah barang jeri kiai. Na'udzubillah min kabeh iki tentara. Dadi dunyo kabeh niki tentara. Jundun min junudillah wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu. Kabeh niki dadi tentarane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ono zahidnya kei sampean, iku zahid tentarane Gusti Allah. Ono zahid ngelarani sampean, iku sing ngelarani Gusti Allah. Tapi melalui tentarane Gusti Allah rupane zahid. Lah saiki ono tentara perang ning gone ngarep. Iki sampean iki nek kepengin menang, nek kepengin damai ora usah nganggo tentarane. Sing ngatur tentara. Panglimane. Wes sampean arep damai karo tentara tuk salaman karo tentara yo ora iso. Yo karo komendane sampean iki, parane komendane. Wong iki mung tentara ngono wae. Tentara iku mau monat manut. Ya bener sih mau delok iku sing nglarani sampean ya tentara niki, tapi komendane sapa? Nek komendane wis mau ceklak mendek dene. Paham nggon ya? Lah iki bedane adoh antare tentara sing ning gone dunya karo tentarane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Tentara ning gone alam dunya iki niku isek gadah obah karo dhewe. Lah nek tentarane Gusti Allah wis gak iso obah kecuali diobahno karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah sing ngerti koyo ngaten iki wali-waline napa Gusti Allah Subhanahu wa taala sing ketok tenanan. Nek awake dhewe mung yakin ngono wae. Iki tentarane Gusti Allah yakin aku iki. Tapi ora sampe ketok. Paham mboten ya? Tapi ini wali-wali ini Gusti Allah kok mana para rusul wal ambiya niki ngerti nek iki kabeh adalah sing gerakno napa Gusti Allah sehingga iso metu keramat ya sebab iso ningali kok ngeten iki ketok kabeh. Dan kula niki berkahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih, berkahe Kanjeng Nabi niku. Iku sahabat-sahabat niku nek ditempleki tangane karo Kanjeng Nabi niku iso dadi ape-ape. Contone Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Sayyidina Ubay bin Ka'ab menika atine ana mamang. Mamang Kanjeng Nabi karepe piye to? Kanjeng Nabi kok karepe piye? Ya, ku ana atine niku grenjel. Atine napa? Grenjel. Siapa Kanjeng Nabi ngendika ana asab tuma wacanane bener. Dadi ana wong loro maca Quran gak cocok. Ya. Sayyidina Ubay bin Ka'ab gak cocok, tapi Kanjeng Nabi kok ngendika kok bener iki piye? Iku ana grenjel. Terus ditempleki dadane kare napa? Astone napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Templeki koyo ngene iki. Napa ngendikane Sayyidina Ubay bin Ka'ab? Falamma wadu'a kaffahu fi sadri
ka'anni angzuru ila rabbi. Aku kaya-kaya dulu Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Iki, jadi sahabat itu bisa ndelok napa Gusti? Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ditemplai ketok Gusti Allah. Farakon wedi. Aku wedi karo Gusti Allah, kok iso aku iki mamang karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi ditemplai karo Kanjeng Nabi Gusti Allah niki ketok niki berkahe Kanjeng napa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah iki ngendikakno dengane burdah kam abru'at wasiban billamsi rohatuhu telapake napa Kanjeng Nabi wa atlaqat ariban min ribqatil lamami niku berkahe astane napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dadekno penyakit-penyakit atine para sahabat dipun ilangi dening Allah, bahkan ora kok diilangi tok langsung didadekno waline napa Gusti Allah, ora kok wali cilik langsung ningali napa Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Iki barokah Kanjeng Nabi mugi-mugi wusul dumateng kita sedanten ingkang hadir wonten majelis menika. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.